Ayo lanjut ya. Wa an Abu Hurairah. Hadis saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an. Qala dawuh sapa Abu Hurairah. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yui. Iya ya. Fathah ya. Oh ya. Ya tasi ya. Aja adus ya. Janganlah kamu mandi sapa ahadukum, salah satu di antara kalian semua. Salah jenis sira kabeh fil ma'i ing dalem banyu ad-daimi kang meneng. Janganlah kalian mandi dalam air yang diam. Wa utawi banyu sing meneng oh wong mau, wong sing adus mau ya, dan dia iku ajunubun junub. Ngono. Janganlah kamu mandi besar pada air yang diam. Saya memungkinkan iki mau kena najis mau. Saya kan sesuci kan ya. Kecuali nek gak junub. Tapi junub adus iku mbasani nyucane ya. Ya, mangane saiki kan wis canggih-canggih, ono wis nggawe shower kan ngono ya wis. Wis. Ayo. Ayo amane kan ya. Mangane usahane sing mengawe lah nek menurut niku. Imam Syafi'i gak menangkan tapi lebih baik yang mengawe. Akhraja ngentakake ing hadis sapa Al-Muslimu Imam Muslim. Oh iki sahih kan. Sahihne dhaba wae Bukhari menurut Imam Bukhari. Jadi matan ini, lafaz ini itu menurut Imam Muslim. Ya. Menurut Imam Bukhari lafaznya beda lagi, ini yang kedua. Ngono ya, ngono ya. Ya kan padha-padha sahihne kan. Imam Muslim ya sahih, Imam Bukhari ya sahih, tapi kalimatnya beda. Ngono, ngerti ya? Ya padha menyampaikan ngono ya. Nyampaikan teko gurumu kan mesti beda mek sing disampaikan kancamu kan ya. Ayo, sajane beda kan. Sing penting intine padha gak masalah kan. Nek ilmu hadis jenenge matan iki. Nek sanad iku mata rantai, nek matan iku kalimate iku. Kalimat iku jenenge matan. Laya bulana ojo apa iki? Buang air lah. Ngoyo, iya. Buang air kecil, ojo ngoyo temen. Ono sidah iku penguatan taukid kalau dalam kalimat bahasa Arab itu nun taukid itu. Janganlah kalian kencing, bener-bener kencing ngono maksudnya ngono. Pokoke penguatan lah, ono sidah iku. Heeh. Ojo temen-temen ngoyo. Sapa ahadukum salah siji sira kabeh fil ma'i ing dalem banyu adda ini kang meneng. Oh. Allazi rupane banyu layaj kang ora miwi air yang tidak mengalir. Sumayah tasiu nuli adus fihi ing dalem banyu mau. Wa muslimin lan kedua Imam Muslim minhu saking banyu. Ya, kalau menurut Imam Muslim fihi itu diganti minhu, ngono ya. Jadi wa huwa junubun minhu ngono. Kalimat Imam Muslim iku ngono. Nek kalimat Imam Bukhari sumayah tasyu fihi ngono. Iku kalimate. Ya ngerti ya. Jadi kitab ini nggak ada kepentingan mazhab, meskipun yang ngalang kitab ini mengikuti mazhab Imam Syafi'i, Imam Ibnu Hajar Asqalani ini mengikuti Imam Syafi'i, tapi dia membuat kitab kumpulan hadis ini nggak ada kepentingan mazhab. Artinya semua hadis yang dianggap sahih dikumpulkan, ngono. Ya, jadi mazhab apapun masuk di sini, ngono. Ya, jadi nggak ada kepentingan mazhab kitab ini, ngono. Wa Dawudan kedua Imam Abu Dawud, menurut Imam Abu Dawud wa yahtasil lan ojo adus sira fihi ing dalem banyu minal jinabati saking adus jinabat. Menurut riwayatnya dari Imam Abu Dawud iku kalimate janganlah kalian mandi di dalam air itu ketika dalam kondisi jinabat ya. Istilah jinabat, istilah junub kan mirip ya, tapi beda kan ya. Jadi kayak ngono ya. Intinya pada pokoknya janganlah kalian Mandi besar atau buang air ya, sesuci di air yang diam. Ngono. Soalnya dikuatirkan kena najis mau, sing kurang dari 2 kolah maksudnya iki. Ya. Heeh. Soalnya dikuatirno. Iya, nek saya takon ayo. Lanjut ya. Wa an rajulin saking wong lanang yusamma kama fi takrib wa ala kulli fajaharatan sahabiatut awi ana ashabi kulluhum aduh panaham. Oh, gak disebutno. Dari seseorang ngono tok. Ya. Sahiban Nabi saking sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ya, ini ada seseorang dari sahabatnya Nabi. Nang kene keterangannya gak disebutno, tapi kita harus meyakini bahwa semua sahabat itu adil. Artinya adil ku gak mbujuk, gak mbujuk sahabat iku ngono. Ya. Sahabat ketika meriwayatkan hadis, dia tidak mungkin berbohong. Kita harus meyakini bahwa meskipun tidak disebutkan siapa namanya, ya, kita harus meyakini bahwa sahabat itu wong sing gak mungkin bujuk ngono ya. Saya wong kadang wong nek gak seneng ambek wong awak gak tau nyebutno jenenge kan, ya. Sapa ya wong iku kan ngono wae. Gak seneng kan ngono ya, gak nyebut jenenge kan ya. Heeh. Sapa sing kene? Ya wong iku, lha aku lho. Ya. Kalau kayak Siti Aisyah iku nek gak seneng temen ambek Ali bin Abi Thalib sahabat Ali. Ya nyebutno ya wong iku ngono-ngono. Gak tau nyebut Ali kan gak tau deh. Saya gak seneng sahabat Ali. Aisyah ambek sahabat Ali. Alasane gak seneng iku apa ya iku biyen gara-gara tau difitnah perang Jamal niku. Duduk-duduk perang Jamal, kejamane Nabi. Tau difitnah ambek wong munafik iku sing dianggap selingkuh iku. Aisyah sing dianggap selingkuh iku. Ya. Terus Rasulullah kan ya pendapat nang Ali kan. Wahai Ali, ya apa pendapatmu tentang ini? Ya Rasul, saya nggak berani komentar apa-apa. Cuma saya hanya menyarankan kalau memang Anda sudah tidak suka ya nikah lagi aja dengan yang lain, masih banyak wanita yang lain ngono. Ah iku Aisyah moe-moe tapi kan sing sak ayahku ngono ndek moe-moe ngono lho. Ngono. Saya nggak berani komentar, cuma kalau Anda wis memang gak seneng ya rabi ae liyane ngono lho. Ali ku ngono, gara-gara Ali ngomong ngono nang Rasulullah, akhirnya Aisyah ku sentimen nang Ali. Ya tapi masih nikah mana tapi gak sing sak ayahku kan ngono. Ah iku Aisyah mbak sejak saat iku ambek Ali iku gak tau nyebut Ali ngono lho. Nyebutnya tetep ya wong iku ngono tok ya. Mesti ngono. Tadi ono hadis teko Aisyah misalnya ya. Ketika Rasulullah berjalan dengan seseorang, nah seseorang ku Ali maksudnya ngono lho. Nek teko Aisyah ya hadis lho. Iki sing seseorang Ali. Dadi gak tau go nyebutno jenenge. Tapi pas perang Jamal iku perang Jamal diadu domba perang Jamal. Pas perang Jamal pas ditakoki, ya Aisyah siapa man afdal nah siapa sebaik-baik manusia saat ini? Dia nyebutnya Ali. Ya Ali bin Abi Thalib nyebutnya Ali pas ditakoki ngono. Tapi kebiyen ya iku mau gara-gara peristiwa difitnah iku. Sampai perang Jamal kata nyebut Ali. Ya wong iku. Apa ya ngono? Gak seneng mbek wong dia nyebut. Ya wong iku. Nah, naha iko dawuh sapa sahabat Rasulullah ya. Naha nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antah tasila ing yen to adus sapa almaatu wong wedok bifati rajulin lan sisa ya dengan kelawan sisae banyune wong lanang au rajulun utawa wong lanang bifati mar'ati kelawan sisae banyune wong wedok wayah talifa lan becik apa ya nyawuk iku apa pokoke becik nyawuk titik ngono nyeduk ngono ya jami'an hawe sekabehane. Akhraja ngetakaken hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud wa Nasa'i Imam Nasa'i wa isnaduhu lan sanate hadis iku sahihun sahih. Hadis ini menjelaskan bahwa Rasulullah melarang seseorang yang mandi dari iki pas junub ya. Pas junub ya. Mandi misalnya wong bekas wong lanang Digawe wong wedok. Ya, sing wong wedok digawe bekas atau sebaliknya. Ngono ya. Sekali lagi ini madhab tertentu ya. Soalnya nanti di bawahnya ada yang menyebutkan bahwa Rasulullah itu ketika mandi dengan Aisyah itu gantian cibuke. Ngono lho. Jadi ya itu sama-sama hadisnya kan, sama-sama hadisnya. Ya, tapi ya itu mau memungkinkan tergantung dari mana imam itu mengikuti hadis itu. Ngono lho. Ya. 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 Nah, menurut hadis ini bahwa hadis sahih memang sanadnya sahih hadis ini ya, bahwa Rasulullah melarang seseorang yang mandi besar ya dari bekas istrinya atau seorang istri dari bekas suami. Saya mau dikuatirno nek ana najis sing mlebu. Ngono. Ya. Bani Ibn Abbas. Wani Ibn Abbasin hadis saking Ibn Abbas radhiyallahu an. Abdullah bin Abbas jenenge. Wa qoba hijrah bisa hadis sinina. Lahir sebelum hijrah 33 tahun sebelum hijrah. Wa imati fil ilmi wa barakati dakwati nubuwah wa hikmati fid dunya. 60 lahir meninggal 68 Hijriah, berarti umurnya 71. Lahir 3 tahun sebelum hijrah, meninggal 68 Hijriah, berarti umurnya 71 tahun. Suwe kenapa sih sampai menangi 68 loh. Meninggal Ali itu 30 tahun Hijriah. Ganti nang Muawiyah itu 30 tahun Hijriah. Berarti menangi wae apa sih menangi Muawiyah, menangi Yazid, menangi wae apa sih. Misalnya Nabi. Anak Nabi ya saat paman kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Nabi. Ya tasiu iku adus. Ya tasiu. Kuna diarani apa? Baso. Baso apa adus? Adus iku kaya Bifat Maimunati kelawan sisae banyune Maimunah, Siti Maimunah. Bilang dhewe kan kanca Ahwajan akan ing hati sapa muslimun Imam Muslim. Hadis ini diriwayatkan dari Imam Muslim wa ashabis sunani lan pira-pira ashabus sunan. Ashabus sunan itu 6 ya. Imam 6 termasuk di sini sing Imam 6 itu. Kecuali Imam Bukhari. Ihtasala adus aduso sira kabeh. Mandilah kamu ba'dul aswaji ing dalem sisae banyu sisae banyu aduse bojone. Sik. Ihtasala adus sapa Maimunah, oh Maimunah wae ani. Ihtasala adus sapa Maimunah dari Siti Maimunah adus ba'dul aswaji ing dalem sisae istrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yo fi jannati ing dalem kang ambu. Tangan apa ya koto ya anake kabirun wadakan gede. Oh, wadakan gede. Ya. Jadi Nabi mandi terhadap sisa dari istrinya di dalam jafna itu wadah yang besar, tempat wadah yang besar. Jafna itu wadah yang besar. Faja'a mongko teko liyagtasila supaya ndak adus minha saking Maimunah mau. Faqalat mongko dawuh sapa Siti Maimunah, "Inni sak temene ingsun, sesungguhnya saya kuntu ana ingsun iku junuban wong kang junub." Kenapa ya? Faqala mongko dawuh sapa Nabi, "Innal ma'a sak temene banyu iku la yajnubu." Ora junub apa banyu. Banyu air itu, sesungguhnya air itu tidak tetap suci meskipun dibuat junub, tidak akan mengubah sifatnya. Wa sahana wa sahihu ing hadis sapa Tirmizi, Imam Tirmizi, wa Ibnu Khuzaimah dan Ibnu Khuzaimah. Bisa. Ini kenapa perbedaan hadis ya? Nang hadis sak durunge ana teko sing sahabat Nabi iku, Rajul Nabi teko Ibnu Abbas iku. Foto-foto sahih ini sanade foto sahih sing diukur teko sanade Imam Abu Dawud ambek Imam Nasa'i, sing iso teko sanade Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Ibnu Khuzaimah iku ya. Sing hadis sing diukur kan yang menyebutnya bahwa Nabi melarang yo mandi dari bekas junub. Bekas junub ini maksudnya ini. Bekas mandi besar dari seorang istri untuk digunakan suami atau sebaliknya. Sing iki justru Nabi itu menggunakan bekas mandi dari istrinya, yaitu bernama Maimunah. Riwayat Maimunah ya. Tak kenal definisi mustakmal menurut mazhab dari empat mazhab ya. Kalau menurut Imam Abu Hanifah, definisi mustakmal itu adalah air yang digunakan untuk wudhu wajib atau mandi wajib. Iku dadi mustakmal. Soalnya istilah istilah air banyak menurut Imam Abu Hanifah itu gak koyo Imam Syafi'i. Nek menurut Imam Abu Hanifah, air banyak atau tidak iku nek gelombang. Aku mau nek netes gelombang, terus gelombangnya iku sampai tutup pucuke, berarti air titik-titik. Nek aku mau tetesan gelombang, gelombangnya gak sampai tutup pucuke, berarti akeh. Nang keterangane kitab iki sebuah saham. Nek Imam Syafi'i kan gawe dua ora. Nek Imam Abu Hanifah gak nek acuan gelombang, ngerti? Omong kayak gong ngucapno kaya kata apa nek gelombang ya. Nek gelombangnya sampai tutup pucuke, berarti banyu iki titik, ngono. Nek gelombangnya gak sampai pucuke, berarti banyu akeh, ngono. Tapi tetap Imam Abu Hanifah gak setuju nek seandainya bersuci itu di tempat air yang nggenang. Wingi wis tak omong ya. Tetap Imam Abu Hanifah itu tidak setuju kalau kita itu bersuci di tempat air yang menggenang. Itu mau. Makanya Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa air itu akan bersifat mustakmal jika digunakan sebagai mandi wajib atau wudhu yang wajib. Nek wudhu sunnah gak apa-apa, digawe maneh. Ngerti? Wudhu wajib itu misalnya wudhu untuk sholat, wudhu gawe maca Quran, wudhu gawe sholat jenazah. Nah, itu wudhu wajib. Engko pas awakmu nang air menggenang tibakno netes, wudhumu iku netes. Berarti air iku mustakmal, gak sik digawe maneh. Heeh. Wudu wajib. Nek wudu sunah misalnya wudu kate turu, aku tak wudu sik rek. Nah, iku netes isik-isik digawe maneh. Soale wudune sunah. Iku Imam Abu Hanifah. Ngerti yo? Mandi yang ngono, misalnya mandi sunah, mandi Jumatan ya. Digawe kok netes gak apa-apa mandi sunah. Ya, mandi digawe sholat Idul Adha. Nah, iku gak apa-apa. Netes ngono sik gak apa-apa. Ya. Iku menurut Imam Abu Hanifah ya. Bahkan banyu sing wis kena kembang sing digawe wong mayit iku gak apa-apa selama tidak mengubah warna, rasa dan bau. Kan konsepnya semua. Ini duduknya. Konsepnya semua empat mazhab itu sama, berarti ba ayo air yang berubah warnanya sedikit atau banyak itu mustakmal. Iku pesamaane dadi ayo nek berubah warnane, berubah baune, berubah rasane, ya. Iku bisa menjadi mustakmal. Iku pesamaane. Tapi kategori berubah iku ya apa kategori berubah iku? Kategori berubah iku nek misale awakmu ngetes nang kancamu, ngerti gak? Misale banyu koyo ini banyu PDAM yo. Nek zat kimiae kakean, awakmu kei zat kimia semua akeh. Terus mari ngono mbok tes nang kancamu, iki saya coba saya iki rasa apa iki? Oh, gak rasa apa-apa iki, koyo banyu biasa. Nah, itu berarti sik suci banyu iku. Ngerti ya? Tapi nek kancamu ngetes kok rada kes ngene rada asin ngene. Nah, iku baru wis mulai berubah, iku berarti wis gak suci. Ngerti ya? Beda misalnya asine apa tambahan sama asine banyu laut beda ya. Kan laut kan banyu alami memang. Ngono dadi ngetese teko kancoe. Ngerti ya? Jadi gak ngerti, kan coba gak ngerti terus mbok tesno sik. Apa mau? Oh iya, nenek saya. Nek berubah ya berarti jadi mustakmal. Ngono ya. Jadi ketika air mengenang dianggap mustakmal gak boleh dipakai. Ngono. Ya, konsepnya Imam Abu Hanifah. Nek konsepnya Imam Malik, Imam Maliki menganggap hadis sebelumnya iki iku bukan larangan haram, tapi larangan makruh. Jadi boleh Imam Malik itu enak bebas. Ya, Imam Abu Hanifah kan itu mau. Nek wajib tok sing itu dianggap haram nek menurut Imam Abu Hanifah. Jadi apa ya? Nek mandi wajib, wudu wajib, netes iku wis batal. Ya, nek sunah gak apa-apa, netes gak apa-apa. Ya. Apa meneh gak digawe apa-apa ya. Misalnya mbok gawe tangan tok gak apa-apa ya, gak mesakno iku ya. Ngono ya. Nek Imam Maliki gak apa-apa sembarang. Ini jadi ini dianggap makruh. Meskipun mandi wajib, mandi sunnah, wudu wajib, wudu sunnah, netes tidak ada air mustakmal. Menurut Imam Maliki. Jadi itu dianggap makruh. Alangkah baiknya jangan netes ketika wajib menurut toh, tapi tetap sah menurut Imam Maliki ya. Hanya makruh menurut toh. Ngono ya. Nek Imam Syafi'i menggunakan ukuran dua kolah mau. Jadi satu ukuran dua kolah itu ya, secara hadis itu aslinya 1/4 hasta. Masalah sak hasta itu beda-beda. Lha iku sing dadi masalah kan ngono. Ngerti ya? Nek ukurane Nabi 1/4 hasta orang dewasa ngono. Nek sak hasta iku mek setengah meter, ya berarti 50 kali tambah 1/4, ya berarti 62,5 asline sak ngono. Iku minimal. Tapi rata-rata nek tak tonton pendapat ulama paling akeh iku yang sak hasta iku 60 cm. Sak hasta iku 60 cm. Nek sak hasta 60 cm, berarti 1/4 itu 60 yo. 15. Heeh, 75. 75 ping 75 ping 75. Sama piro? Akeh. Pokoke gak sampe 200. Kemarin iya 216. Nek hitung minimalnya 600. 216 ya. Iku paling 280 nek gak 270-an ngono. 75 ping 3. Gak 75 ping 3, 75 ping 3, 5. 421. Loh, 45 75 kali 3 itu. 75 kali 3. Oh iya sak ngono. Iku maksimal sak ngono. Minimalnya 216, maksimalnya sak ngono. Jadi ana sing nganggep 70, ana sing nganggep pokoke standar umum iku 1 hasta 1/4. Masalahnya hasta itu dadi perdebatan, hasta itu sak piro ngono lho. Ngono ya. Hasta orang dewasa tapi bukan hasta ya. Tapi hasta itu perdebatan, ana sing nganggep 50, ana sing nganggep 60 ngono. Nek nganggep 50 berarti 50 tambah 1/4. 1/4 50, 12,5, berarti 62,5 ya. Nek sak hasta dianggap 60, berarti 1/4 60. Ya berarti 75. Ngono, sak ngono. Iku menurut Imam Syafi'i. Jadi ketika wudu wajib ya atau mandi wajib, netes iku pun hanya basuhan yang pertama toh. Nek basuhan kedua dianggap gak apa-apa. Imam Syafi'i ngono. Jadi macam wudu ya, awakmu wudu gawe sembahyang ya. Sing basuhan pertama laut gak kenek, basuhan sing kedua kenek, gak apa-apa tetep gak masalah. Meskipun iku kurang dari dua kolah. Ngono ya. Selama tidak mengubah warna, rasa dan bau. Ya, persamaannya padha, pokoknya selama tidak mengubah warna, rasa dan bau, itu tetap suci. Nyok bedane ukurannya mau beda-beda. Kriterianya beda-beda ngono ya. Persamaannya padha. Dadi nek Imam Syafi'i jadi meskipun mandi wajib atau wudu wajib, selama bukan basuhan yang pertama, gak apa-apa, duduk mustakmal. Ngono ya. Nek basuhan pertama kena, iku dadi mustakmal. Ngono ya. Dan cara menghilangkan mustakmal itu menurut Imam Syafi'i mudah. Ya, tinggal ditambahi sik air lebih dari dua kolah hilang mustakmal. Ngono. Ya, air. Tambahi air, anggapan 500 liter lah, tambah ya. Misalnya wudumu mau gak sampai wudumu mek sak gelas tok titik ya, terus wudu terus netes kan mustakmal kan. Ya, mbok cukup nang bak sing 500 liter, terus mbok cukup maneh, mbok gawe wudu maneh gak apa-apa. Ngono nek Imam Syafi'i ngono, nek Imam Abu Hanifah gak iso ya kudu dikuat ya satu mustakmal. Ngono ya. Lah iku ana sing jarene nek gak salah misal bab ini ya Pak ya. Wis kena najis do wis mustakmal itu terus diurupno kerane sampai hampir-hampir beberapa saat ngono wis suci meneh. Nah iku. Iya nek sampe ambere lebih malah musil najis ya. Iya, sampai musil najis kan. Jadi mustakmal itu menurut Imam Syafi'i hanya pada saat mandi wajib atau wudu wajib pada saat yang pertama. Ngono ya. Ngono. Aslinya gak mandi, gak wudu wajib tok sih, pokoknya gawe suci meskipun wudu sunnah pun Imam Syafi'i tetep nek basuhan pertama kena tetep mustakmal. Ya. Beda sama Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah kan khusus hanya untuk mandi wajib sama wudu wajib tok. Nek Imam Syafi'i gak. Pokoknya ketika kita bersuci, iku kena tetesan yang basuhan yang pertama netes jadi mustakmal. Iki aku bahas tentang dua kola lho. Nek sing lebih dari dua kola tentang gak. Iku menurut Imam Syafi'i ngono. Misalnya kamu nyuk banyu tok, gak niat wudu, gak apa-apa, gak mustakmal. Capek di tanganmu, ngerti ya. Misalnya gelas ngombe yo, kate digawe wudu, mbok cukup tanganmu, tak tangan terus digawe wudu gak apa-apa. Soalnya aku gak niat gawe wudu kan ngono. Ngerti ya? Ngono. Utawa misalnya banyu sak gelas tok ya terus mbok gawe wudu, mbok jupuk ngene iki gak niat gawe wudu, niat gawe jupukno. Ah ngene. Gak apa-apa, berarti tanganmu sing kena banyu kok gak mustakmal. Ngerti ya? Soalnya kamu gak niat basuh tanganmu, niat jupukno gawe basuh tangan iki, niat jupukno gawe ngono lho ya. Nek misalnya wis teles ya Pak ya. Terus nang sing iku iki nyewa iku gak mustakmal. Gak apa-apa, wis mari kan iku wis kena piye ya wis gak wis ketutup kan? Ya, sijine wis ketutup. Kecuali kamu siji tok mana nek isih ada siji ngono lho. Ya. Sing gawe wis kan sing pertama kok. Ya. Heeh. Gak apa-apa wis. Iki. Nah iku Imam Syafi'i ngono. Dadi untuk bersuci iku ana ukurane ya. Dalam Imam Abu Hanifah kan ukurane Pak air mengenang jangan ngono Abu Hanifah. Dan itu hanya berlaku untuk yang mandi wajib sama wudu wajib tok. Sing sunat gak apa-apa. Bahkan banyu sing kena kembang pun gak apa-apa nek Imam Abu. Kena kelugan benda suci ya, misalnya kelugan pulpen iku gak apa-apa ngono ya. Selama tidak mengubah warna, bau dan rasa. Kan konsepnya ngono padha ya. Nah Imam Ahmad bin Hanbal iku pecah, mayoritas malah berbeda dengan pendapatnya Imam Ahmad bin Hanbal. Sing minoritas sing padha. Sing dianut Wahabi nang Madinah iku melok pendapat sing minoritas bahwa air itu suci mensucikan. Jadi maksud iki maksud netes gak apa-apa. Iku pendapat minimal dari Imam Ahmad bin Hanbal. Mirip kaya Imam Maliki. Ya. Sing minimal kaya ngono, tapi sing mayoritas mengatakan bahwa nek wis ketetesan sing pertama wis gak iso. Heeh. Ya. Jadi kaya Imam Syafi'i lah. Ya. Iku sing mayoritas. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal kok ana dua pecah pengikut iku, ya sebagian besar itu mengatakan bahwa kalau sudah ketetesan dari basuhan yang pertama sudah dianggap najis. Ngono. Tapi pendapat Imam Ahmad bin Hanbal yang minoritas sendiri itu mengatakan bahwa air itu suci mensucikan. Jadi tetap meskipun netes selama tidak berubah, gak apa-apa, selama tidak berubah gak apa-apa. Ngono ya. Jadi persamaane iku pokoknya air sing berubah warna, rasa dan bau itu mustakmal kalau dikali. Iku persamaane. Perbedaannya iku mau, ya. Cara menggunakan airnya itu beda-beda. Iku perbedaannya. Ngono ya. Jadi Imam Maliki mengatakan bahwa ini hadis itu makruh, bukan haram menurut Imam Maliki. Jadi meskipun netes gak apa-apa. Jadi kesimpulannya dalam masalah air mustakmal, Imam Maliki tidak mengenal yang namanya air banyak dan air sedikit. Selama air itu tidak mengalami perubahan warna, bau, dan rasa, berarti tetap masih digunakan suci, bisa digunakan untuk berwudu. Sedangkan dalam mazhab Hanafiyah masih mengenal air banyak dan sedikit, yaitu dari acuannya ketika batu atau sebuah benda dijatuhkan di air, gelombangnya jika tidak sampai pada ujungnya, maka air itu masih dikatakan banyak. Hanya saja untuk menurut Imam Abu Hanifah, wudhu wajib dan mandi wajib itu tidak bisa digunakan pada air yang mengenang. Sedangkan wudhu yang sunnah atau mandi yang sunnah, mandi untuk sholat Jumat atau mandi untuk sholat hari raya, bisa menggunakan air yang mengenang. Itu menurut Imam Abu Hanifah. Sedangkan wudhu yang wajib, misalkan wudhu untuk sholat, wudhu untuk memegang Quran, tidak bisa menggunakan air yang menggenang. Sedangkan pada saat wudhu sunnah, misalkan wudhu itu masih belum batal atau saat kita mau tidur, kita menggunakan wudhu sunnah, maka itu boleh menggunakan air yang mengenang. Sedangkan Imam Syafi'i dan Imam Hambali, sebagian besar dari mazhab Imam Hambali mengatakan bahwa air banyak itu bergantung pada ukuran 2 kolah. 2 kolah itu setara dengan minimalnya 60 cm kali 60 cm kali 60 cm. Jadi seperti itu. Jika lebih dari itu, maka bisa menggunakan wudhu dengan air mengenang. Sedangkan kurang dari itu, tidak, ketika menetes di air yang mengenang, maka airnya akan menjadi mustakmal pada basuhan yang pertama. Jadi kalau Imam Syafi'i sama Imam Ahmad bin Hanbal mengacu pada wudhu atau mandi pada basuhan yang pertama, basuhan yang wajib. Sedangkan basuhan yang kedua, yang ketiga, meskipun netes kurang dari air 2 kolah pada air yang mengenang, tidak akan menjadi mustakmal. Jadi seperti itu. Ngono ya, gampang ya. Acuane ngono, pokoke sing ono air mengenang, sing boleh air mengenang itu untuk wudhu dan mandi itu di Imam Syafi'i sama Imam Ahmad bin Hanbal. Sedangkan Imam Maliki bebas, boleh air mengenang baik sedikit maupun banyak selama tidak berubah warna, bau dan rasa, bebas. Sedangkan Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal itu minimal harus 2 kolah dan tidak boleh mengubah warna, rasa dan bau. Jadi itu baru bisa digunakan untuk wudhu atau mandi wajib pada basuhan yang pertama. Sedangkan basuhan yang kedua, ketiga boleh meskipun kurang dari 2 kolah asalkan tidak mengubah warna, bau dan rasa. Sedangkan Imam Abu Hanifah yang tidak boleh di air yang mengenang itu digunakan pada saat wudhu wajib dan mandi wajib saja. Sedangkan yang wudhu sunnah atau mandi sunnah boleh di air mengenang. Jadi seperti itu kesimpulannya.